Mbak Yovika dan Mbak Yovika sinden siji mbok siji kudu dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. 2 3 ya. Yuk. Wujud tembok paksi buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh iya. Engko rambahan kedua kur bareng-bareng. Oh ngono ya, Mas. Buka celuk karya besar Ki Haji Among Suraka. Oh iya. Ya yen mancin nih, yuk. Yen mancin tansah
Nek sinden zaman sekarang ora dituntut mung ayu pasuryane, apik suarane, ning uga dituntut jogete uga apik. Saiki Mas Victor jumeneng ning panggung joget serampat, rambahan sepisan Victor sing joget, rambahan kedua Yovika sing joget serampat. Ya, pinter itu tuh, ya. Bunga suara rupa bondo, sinden. Yuk, Mas Victor, ayo. Sing biru pisan udah. Ya, ya dulu datang. Semua berdua, yo. Joget selamat khas Tulungagungan kendangannya Gonggo Mino. Tapi joget itu juga macam-macam Mas. Nek Gonggo Mino itu khas Tulungagungan. Kalau di Banyuwangi ada khas lagi, namanya tari pitik-pitikan. Ada. Tahu lo mau yang ini dari sana sampean? Berpadu lah. Ada pitik-pitikan, pitik-pitikan. Kudu dijajal. Mbak Yovika, Mbak Yovika sinden siji, mbok siji kudu dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Iya. Tapi Mas joget pitik-pitikan nek gak dicontoni yo gak abdol, kurang abdol. Ya iya no, contoni sik Mbak Yovika sik sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Iya, iya. Ayo contoni bendanganmu. Akhirnya ada kaku Mas tadi kita. Duduk pakuan ini. Kulinaku. Ya sampean bisa pendangane aja ngelangel drane sing mudah ae. Iki jan luar biasa. Iki aja. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Saya mentok double. Mas Victor contohnya sudah cukup jelas apa belum Mbak Yovika? Kurang. Sampun. Hah? Sampun jelas apa dene? Kan di kula sing kados ngeten iki to Mas sing aku ngeten iki terlalu rumit. Oh, bagi seorang wanita terlalu rumit. Sing kenang lho tangannya ora sauda. Tangane langsung nilai. Nah, ngono lho. Nah, jadi alon-alon ngajari wong wedok ya. Ya. Yang 1 2 3. Ya, yuk.
Iya. Jadi pas dangdut itu bokongnya dijubah ya. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Jovika. Penak lho. Oh iya, sing menilai kamu ya. Oke. Yang jadi guru kamu. Oke. Iya. Yo, Mbak Jovika sudah siap? Yo. Menjek angel. Ayo, ayo. Yo, 1, 2, 3. Ya, yo. Pas dangdutmu pas ya. Duduk. Nah, satu lagi. Mau rekor video kok. Oh, aku video baru sampai ke video. Ayo video ya. Video. Yo. Ayo. Wes. Yo. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Terus itu ya, itu. Setok saiki nilai 10 wis apik banget. Oh, itu yuk mergo perbandingan yang lainnya. Bisa no 7 wis sampai tobol Liane. Iki sing iki. Ayo, bisa ngadeg. Ayo. Piro iki? Oke. Gak wani. Yo, kita kono. Di pasir kendangnya lu jangan ngosot joget sendiri jam. Oh, kok bawa yang apa jam? Yo. Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang jeding sama oh enak pisan. Jenenge bae pitik ya. Pitik iki mendek. Pitik iki mendek nek sakmono ki lagi berapa? Ya kurang gowol. Yo. 1, 2, 3. Ya, yo. Oke, mari kita kurang mendek. Berapa nilainya? Iki yo 6 wae. Anu soalnya sebabnya rada dol tadi. Sithik ra gelem. Pol. Andinge. Yo. Wah, nek iki gua ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Ini Banyuwangi lho iki. Banyuwangi ilmu iki asli tane. Banyuwangi. Yo. 1, 2, 3. Ya, yo. Ya ratingnya kayak bener-bener mulut aja bar. sekali lagi nih anu Mas Rektor Saya jadi dibarai guru kemana ya piro ini guru celilisan ya nilainya berapa Mas Guru Vektor? Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Iya. Ci popo pitik ngancur wah lincah iki. Anu, Sinta ki mau pitik Burma. Burma. Cilik. Ya. Siap? Are you ready? Ya. Ayo 1, 2, 3. Pitik-pitikan mulai. Ya. Akan yo modal balik lagi kemudian dikurangin. apa yang aku Sudah. berapa
apa? Pira-pira nilainya pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik. Sarep ngokek. Iya. Sowo tengah. Dikira wis bar banyak bilang. Anu sapa? Seli. Lah kayak iki mahasiswi tari. Mahasiswi tari. Jurusannya musik dan tari. Makanya apik nang iki. Nah apik. Brek. 1 2 3. Brek. Mendek. Pakai yang feminim ya. Oh ya. Ini mesti halus sih juga. Kalau feminim kok kita feminim kok. Yo pitik-pitikan dimulai 1 2 3. Iya. Ala yo banget. Waduh. Lugo wis iki Pak, pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen iki. Wes ta. Ini lene pira Pak Guru nek modelan kok ngene iki. Wes 170 Mas. Kok iso akeh men kok. Oh, nilai kok turah lho. Mosok ae pitik ngene iki. Iya. Pitik opo? Iya. Nek bukan sinem, wis ora pitik. Lah opo? Ya wis. Pitik jadi apa? Wis ya. Oh, pinggir dhewe. Ayo, digandeng lo. Ah, nek kira pitik nek. Anjir pitik ya. Ya. Ayo kok. Ya. Nah, Nek babone tenan iki. jangan Aduh, kok pitik wis ngendok kan. Loh, pitik kan tutup loh kebayake. Wah, bejangan. Iya. Ratan. Iya. Aku kadang siang gak bukongkon pitik. Loh, pitik loh. Pitik. Satu pitik semua. Nah, Ngono lho. Tapi aku gak kokono aku. Lah kok ndi? Aku kok kini. Oh ya wis gak apa-apa. Lah nek kok kono ngopo? Hah? Lah nek kok kono ngopo emange? Anu, kurang. kurang. Zaman aku kurang jelas. Iyalah, alah. Maksudnya Victor dulu. Iya. Ayo itu mana, Mas Rektor? 1 2. Hitungi 1 sampai 100. Kakean. Besok ramune. Yo, jadi 1 2 3 4. Sik. Piye to? Ki pitik galak meneng kowe. Yo. Langsung Iki anggere wong lanang rada alus sithik kudu ladu. tidak kuliner pangagan. Ini lho. Ya tak totone to Mas, nek sak wayah-wayahnya enek sing ngelingki. Angker mak celangkri. Esek rampung. Ayo, ini Mas Rektor. Mas Victor, piye iki mendakku kurang piye, kurang mendek apa sampai ngesot? Wis apik ya, Tor. Apik. Terus piye iki? Enakane iki. Yo piye iki yo didemek to sing endi? Oh. Dito bokone. Lho iki to. Ya. Iki cenel apa? Ya wis kene iki lho, bajang. Ayo ditungi, kok mana kowe iki? Ayo. 1 2 3. Halo. Mesake lebih piye sih tak lho. Tiga manggung nilainya berapa? Gak usah dinilai. Loh, ya sisi dinilai kabeh. Saya nggak butuh nilai. Loh, lah ini berapa tuh? Aku ini seperti aksine nilai nomor 2. Yo, jadi nilai 1 kan sing nilainya 7, 8, 170 mong. Lah yo. Ini nilainya berapa? Piro? Ya men nek ketoke. Nilai kok malah min iki lho. Malah min. Kegalaan ya pitik sakmene anak-anake mati apa lho. Yo justru pitik galak iki anake terawat, anake terjaga. Pitik terlindung. Yo ngono. Ayo Dek Parsina. Hei, rancang. Au, wis kadung ngene rasa balik. Baleri. Halo. Salam dan doa dulu untuk SMP Negeri 1 Prambors. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah gendang dahar, mesti sediani gendang dahar ki rada suwe iki. Oh iya. Mamah si arep tausiah si rada suwe. Iya, mama pitik. Iya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sakdereng kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sowan wonten
SMP Negeri 1 Prambon. Nganjuk matur sembah nuwun. Bapak Ibu guru, Bapak kepala sekolah, warga Prambon dan sekitarnya. Dan juga foto aku. Kangen kawe karo aku. Sopo, Mas? Gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampeyan. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik mundak putih terutama Hermani putih kok pucet Mas. Mundak ganteng-ganteng ya, Mbak. Mundak ganteng alhamdulillah mundak balik. Iya. Biyen ke sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Rumah saku kayak suwi-suwi ya to ragam. Oh, sangat amat lama sekali. Tapi tenan aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Ya ora. Iya enggak dong. Yang di iki. Oh kan juga. Iya benar. Sing boleh di Kalimantan ae. Jane enek apa to Kalimantan iki? Enek pengki. Nggih, iki musike ya Allah. Musisi-musisine. Ganteng wis rabi porong ngene iki. Niku pun kromo sedaya, Mbak. Opo? Nek musisi sampun, nek pengrapik penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. Saya doakan pokoknya dadi bocah sing penor, sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Langgeng ndak piye. Juga yang di rumah yang melihat mersani YouTube selamat malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya, Mas. Isindene semakin cantik. Asli. Seragamnya sampean kaya duwe seragamnya Astabrata, Mbak. Iki. Lah kok padha warnane lho. Padha warnane. Warnane kok padha Astabrata. Gimana aku lagi golek? Wah, dadak ya. Silikan. Tuku. Oh, tuku lho tak terus silikan. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Aku wis bar ngombe. Lah yo Pasti berbahasa. Oh, aran ngono ta. Mas Victor Bowo engko Mbak Mary nembuhan. Oke. Niki ambak cilik-cilik nggur sange baterai ning suarane Nyapa ambakno. Yo sampe jambakne kok gerdu. ning dipamerne karo warga masyarakat keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Mas Victor nggih klambi ijo koyo lemper nih. Ayo, aku tembangnya rasa ngel-ngel. Mas. Podang kuning. Oke. Nah, podang kuning. Suwe Di bawah ini saya Mas Victor. Sakit tak? Sakit kok. Iya. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mengkae. Kowe kok golek sing saya gede gek berparsinem mbok. Ada gede. Ya ora. Masa sak wong. Mas Victor ayo. Nggih. Bawane alam. Dasar suaramu kaya ngopo? Mosok ora tau krungu. Yo, maksud dipamerne. Pamer. Aja, yo. Mosok lali. Wes suwe ra wayangan apa. Ayo kan. Yo. Apa iki? Sing kena sapa? Mas iki kene to Mas? Iya. Iki lho maraine iki kok iki. Lah yo, lah piye wong sejajar kok arep iki. Lah ngene yo tenge. Yo karo ndanga, ayo. Nah, makane sadar diri yo golek sing ngene iki. Lah terus Golek sing sakmene iki. oh, kuwi anak-anak botol kecap. Yo. Nadyan wujud tembok paksi Meskipun berwujud buruk, lagi manuk masih omong manuk. Manukmu manuk. manuk sapa? Ya, lanjut. Agawe. Ya. Lah, yo. Yo. Agawe taline pronto
senajan to manuk ning iso ngarake. Ya, soalnya yang menonton, yang melihat itu tidak hanya di Jawa ya Mas, di luar angkasa. Oh, sing delok sapa nang luar angkasa? Alus Alus manis merati. artinya apa Mbak Mary? Wujudnya halus, manis, memikat hati. Apa ku sing halus memikat hati ki apa? Manuk. Ya. Kok manuk. Pokoknya intinya manuk. Terus Was wenggon kula lono. Sudah lama melanglang buana, berkeliling, mencari manuk. pokoknya kuwi. Terus Golek isi podang jenar Mencari yang namanya burung. burung apa? Podang Podang yang berwarna berwarna kuku. Yo, Yo manuk. kok manuk? Enggak manuk. Podang kuning, senar niku kuning. Iya. Ya, terus Ibu bunga hatiku. artinya Betapa senang hatiku. Senang karena apa Mas? Manuk iya. Terus nyanding bisa dadi tombo. Bersanding bisa menjadi obat. obatnya Obat apa apa? Mas? Manuk. Ini podang kuning. Podang itu burung yang bisa terbang, kuning itu melambangkan keemasan. Semoga setelah Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon ya ke-47 bisa terbang seperti burung mencapai masa keemasan. Amin. Amin. Allahumma amin. Langsung buat celuk Mbak Mary. Yuk. Sik Thomas, sik Ambulan. Apa peker? Sik ambulan, aku trauma. Nang apa? Trauma apa? Gak popo. Segak apa? Ayo Mbak Mary. So aman ning omah wis ora kerasa. Kaluyuran aku lagi sing tak sayang. Moga-moga pinter aku goleki ora rasa esok.
dulu. Mas Victor tak membaca siang WhatsApp yang masuk.